Mure sang soyo nambai jenjem manggen hantiko sami pinarak lenggah poro tamu keparang katurakan suko pangdipur kalenggan ingkang sampun samapta siyaga poro kadang rasa tresna kekanthen widiwati presiden sepindah malih gladi wanun dere tepung yanipun Mbak Tarmiyati kondangipun cari edongkol gemantar ugi yanipun Mbak Eni saking laladan jekani munduan kami bu bintang tamu ingkang boten asing menika yanipun Mbak Rini saking laladan Magetan Jawi Wetan mereka termasuk idulane sing dumah dadi kingku mbun gawe ning kene ya beda karo biasane. Nek biasane ning kono-kono 2 juta ngene ning kene ya mbuh 3 juta. Larang no. Lah sing diomah iki masalah duit apa diitungke? Janji cocok seneng ngono wong seneng iki larang ragate kok ya. Nggih. Nek Bagong ya yeah. Sing di omah mau jenenge sapa? Mas Siratno. Kondange Bapak Bayu. Oh iya, ngerti ku ki Pak Bayu. Pak Bayu ya pancen kondange nek ning radio kono Pak Bayu. Jurakane ping Garut. Ya. Mikke nggone Rini. Heeh. Tak unggah not. Dik, apa Mas? Nemas ayo nyotomi sobeng wono yen panggih ibora saku solangking sisane geni yen lego pina rahno dasi kumong manut darapon mundakang tresno siang ratri wong ayu sun kawu lani da adep saben dino ya wong ayu rini diaturke langgame iki kelingan jaman sing diomah ki anyar-anyare iso nyanyi lagune mung siji kuwi nang endi-endi ireng manis ning saiki wis lagu segala lagu karo sinden mau kalah sinden rung iso iki dekne sapal Pak Bayu kuwi lagu terbaru Tarmiyati anggere teko Pak Bayu ngono judeg nggih ya diaturke dudah mutioro kependem kelangenane sing diomah awal pertama iso nyanyi
terjun nenggon seni ya teater ke. Ora sampean kidek ya ngerti. Apal lari rangi ngireng manis tok ngono iku ngerti. Ya, wingko aja kuwatir. Kowe ning kene iku bayarane ora duit. Apa? Ketokke wis jati sawit. Iki gone sing di omah kabeh jiro papat wis dinyang suwidak yuto ora dikekke. Ya ora apa-apa aku ya gelem. Lah iya, heeh. Ning aja sak ulere lho ya. Eh? Ketoke godhonge bolong-bolong. Ya, diaturke ireng manis. Jogone Kalidoro nggih. Malih rasa tresna sadaringipun. Dalem ngaturaken nderek mangayu bagyo anginipun kagungan hajat. Pak E Bayu. Pak E Bayu. Biasane nek nang ndi-ndi Pak E Bayu kok. Yo pancen kondang ya kuwi. Mugi-mugi anginipun kagungan hajat tansah manggih rahayu wiwitan ngantos pungkasan. Amin. Juga buat mempelai berdua. Iki apa ya Mas Bayu sing dadi manten? Yo adike, putrane Pak E Bayu kuwi siji Pak Mas Bayu. Nah. Loro Mbak Pita. Loro karo ne mantenan? Yo siji tok. Mantene dhisik kowe rung dadi sinden kok. Ya, saya. Oh wis ya. Ora iso, ya ora iso. Nggih, buat temanten berdua saya ucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga bahagia dunia akhirat. Amin. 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 Iki leh kepar mahargiyo misudo temanten sesuk. Sesuk aku rasa. Sesuk kanca-kanca kukut ganti Sekar Jinggo. Oh, ganti kabeh. Ganti. Alah, jan elok tenan. Sesuk ning gone Gareng. Sesuk ning gone Sesuk Agung Gareng. Ya gone iki ning gone Gareng ya. Heeh. Kabeh iki. Mosok? Iya. Rasa ara bayaran kabeh no. Kabeh lah gotong royong. Bisane jurakane dhewe. Lae. Gotong royong. Yen kemutan lelakonku jamane nalika ning pamulangan aku duwe kanca putri Grapya ayo lair lan batine yo Margo kemutan ireng manise karo nanging jowo ora bisa tresno lahir batin yeah. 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 Yeah.
mugi saged damel reno ing penggalih para tamu. Ugi ingkang streaming wonten pundi mawon, wilujeng midhangetaken, wilujeng miyarsaaken nggih. Monggo. Tan kanton wilujeng lenggah, wilujeng rawuh panjenenganipun Bapak Lurah Pagak sak perangkat. Lek jumena monggo. Yen kelingan mring sliramu. Jamane. Nalika pamulangan. Aku duwe kanca putri grapya. Ayo lahir lan batine. Tetap tresno lahir batin mengecilaran para pisan dipaksa omah-omah wong tuane wong tu. Ya wis lagu Bayu apal kok. Lagu cakepane iki wis klendran ora enek kok. Iki nira ya. Iya ta. Mengenang masa lalu Pak Bayu. Ora nyono nek saiki iki ngungkuli sinden. Ngungkuli sinden, ngungkuli penyanyi, sinden penyanyi urung apal iki kono wis apal sing. Andani, aku kadang nek duet karo Pak Bayu ya marah. Cari dongkol wis sing marah-marah. Sing digawe iki. Ngene wae. Ngene wae. Timbang dirasani engko lak kupinge panas Pak Bayu. Terus kon maju wae. Kon maju.